Ringgo saking pakurmatan katur tumateng para sepuh. Pinisepuh pangemban dalah pangobating praja. Ing wungkon dukuh sarip kalebet laladan Karangasem ingkang kawulyakaken pilih adicara karawitan gending-gending Jawi lumantar Agil Manunggal mboten sami malih ngaturake sugeng dalu sugeng pinarak sugeng mambagyu. Pramangki menawi kladhe ngatur tembang-tembung kerang trap dumateng panih panjenengan sami kawulugi jejering mangsa limrah nyuwun samudra pangapunten ingkang mawantu-wantu. Ugi boten kata lumpen para pamirsa. Bih benan sami sampun kersa kanthi karaya-raya mbocal wedal perlu mangayu bagyu. Nyuwun Bapak Sayono adalah Ibu Marni. Bikin Bapak Sayono kir Mas Bombong rasa penggalih. Bih benan sampun kersa derek kregaken swasana adicara gending-gending Jawi. Pramila cunduk kalian kahanan saking keluarga Bung Paguyuban Agil Manunggal menaka pambuka nulingi gending ladrang slamet pedal kalatrakane sumangga.
Thank you.